Bismillahirrahmanirrahim, merem. Bismillahirrahmanirrahim, merem. Bismillahirrahmanirrahim, melek. Iki ndi? Mboten semerep, Mojokerto. Paling-paling kanggo ngora kene. Tadi Mojokerto cek katut sejarah guys. Bareng pun teko Mojokerto lah niki jange ana kebingungan niku. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim, merem. Durung maca bismillahirrahmanirrahim, melek. Tiba. Nabrak lawan daleme ten kajen mriku. Barak banyai maos inna lillahi wa inna ilaihi opo. Dipersani kita embah mutamakin. Awak mulai mungkin kesandung boten. Tapi kok tiba polahani kula melek. Jadi bismillahirrahmanirrahim merem. Mari kita gak katik bismillahirrahmanirrahim melek. Jadi tiba polahane melek. Ya wis nek ngono jenengmu mutamakin alias boleh. Ya. Wong mung kadang saya salah tafsir. Wong iki cepel rupane elek ngawur lha ngene. Wong mbah mutamakin rupane kuwan beni. Cuma boleh niku maknane tiba polahane melek. Mulane kula kali jenengan nek kepengin gati bayu meremai. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kalian melanjutkan videonya, admin mau ngasih sedikit ulasan tentang Kiai Haji Husain Ilyas atau yang sering disebut Mbah Yai Husain Ilyas. Beliau adalah sosok kiai sepuh yang sangat disegani dan dihormati di Jawa Timur dan juga sebagai pengasuh pondok pesantren Salafiyah Al-Misbar Karangnongko Mojokerto. Beliau ini juga dikenal alim, warak, juhud, dan insya Allah termasuk waliullah. Di pondoknya yang sederhana di Karangnongko Mojokerto, hampir setiap hari banyak orang yang datang mulai dari silaturahmi, mengaji, sampai meminta doa dan restu. Menurut beliau, siapa saja boleh datang ke pondoknya, dan beliau akan menerimanya dengan tangan terbuka. Itulah tadi sedikit ulasan tentang sosok kiai karismatik yang alim dan sederhana. Tapi sebelum melanjutkan videonya, tidak ada salahnya dong jika kalian tekan dulu tombol subscribe-nya dan aktifkan juga notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan dengan video kajian islami dari channel anak kampung ini. Mari bersama kita bangun channel ini agar lebih berkembang lagi. Dan yang sudah subscribe, admin ucapkan banyak terima kasih. Hadirin, niki sing cerita Mojopahit. Cerita lintune kula wau kepiring bisiril Fatihah. Terus Fatihah niku dirahasia nunggu endi. Niki nek nur ngaji kene pengajian niku Gusti Allah nurunno kitab suci. Iku akeh 100 papat. Satu papat diringkes ono kitab papat. Taurat, Zabur, Injil, Quran. Kitab papat diringkes ono kitab Quran. Kitab Quran itu 30 juz diringkes ono Fatihah. Bareng Fatihah diringkes ono bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim diringkes ono bae lafal bismillahirrahmanirrahim. Ngeten niku ketemune bisiril Fatihah. Niki lek diceritakno ulama tanah Jawa niku macem-macem nggih aneh-aneh. Teng Jawa Tengah, teng Kajen, enten Hadratus Syekh
Mbah Yai Mutamakin alias Mbah Bolek. Mbah Yai Mutamakin rahmatullah alaih dipamiti abahe si umur 10 tahun. Aku katanya lu mau kaji deh, gak bah. Awamu gak usah melu, gak. Gak oleh nakal, gak. Umur 10 tahun. Bareng kajeng ibu dan pamutamakin mular. Ya opo jaluk melok. Ngetija. Tapi biyane wong mbak kapal. Diompe-ompe gak oleh nakal. Anjane nek gak nakal ya gak cilik ngono. Wong cilik nakal nek gede nakal gak pantes. Tenggriko 10 dino nangis jaluk mulih. Malah mature nek gak diterno kula kajenge mantuk piang. Bayai nggih mboten duka. Ditangisi anak kaya ngoten niku malah riadoh kalih mular. Nek awan poso, nek dalu mboten tau sare. Nek bareng pun jangkep 40 dino, 40 bengi lakone teng ngriku. Wong haji biyen niku 9 sasi. Iku dipanggil Mbah Nabi Allah Khidir alaihi salam. Lakone kok nangis. Nangis anak kula, Mbah. Kepingin mulih dhewe. Pira doe tanah Jawa ngoten. Ana wong Jawa asli nganggo blangkon. Blangkon niku nek cara Jawa nek dimanani gamblangno lakon. Meh. Nganggo blangkon. Klambine tak wobetan. Iku nek sembahyang subuh mesti gue kencenge cagak, sing cagak iki kencenge pintu Ka'bah. Jadi berarti bukan tentang pintu Ka'bah, tapi teng cagak, sing cagak niki kencenge pintu Ka'bah. Makom mustajabah. Gue kuno no wong Jawa nganggo blangkon, tabine takwa, bebetan. Anggar sembahyang subuh mesti go kunun. Dawe Mbah Nabi kene ngoten. Iku kok anakmu makmum tapi go ngurine, go sisih kiwa, awakmu go sisih tengen. Coba ae wonge ku nek uluk salam noleh nengen. Aki-aki klambine gondelono ambek cek digondeli anakmu. Mergo nek sampe noleh ngiwa ilang. Nggih semerep wong Jawa nggih kenal ngoten lho. Sembayang subuh. Lho, sembayang ambek enteng-enteng pojoke kelambi niku khusyuk napa mboten? Nggih. Nek kula ngarani kok gak khusyuk. Tibae sembahyang niku masih gak khusyuk, gak apa-apa, pokoke syarat rukune pas. Allahu Akbar, gelaya-gelaya sak ana duwike. Gene digawe nang warung ngene. Lah mboten khusyuk. Gak apa-apa, sing penting gak ngomong pas syarat rukune. Nah, critane ngoten. Sembahyang ambek enteng-enteng pojoke klambi. Nek wis noleh nangen agak-agak cekelan lho ngoten e. Mergo nek wis noleh nyiwa ilang.
Ino ten dicekel. Noleh. Male ale ulo salam. Assalamualaikum, Yai. Nggih. Raden. Kula Baraten. Iya, Le. Niki wau yo nopo critane, nggih cerita. Niki lho. Nangis kajenge mantuk piyambak. Karena pihindir dawuh pirodoi tanah Jawa sembayangmu ngonggone cakak sing kencenge pintu Ka'bah. Buku nono wong Jawa. Awakmu kenal kula tunggu ini jenengan niki. Ngeten nggih. Yai. Nggih, Raden. Siji mutamakin niki kula aku dadi murid kula. Matur nuwun. Nomor kalih kula aku dadi anak emas kula. Matur nuwun. Inggrahne dadi murid, guru kado karo murid iku kudu ngemehi wejangan. Niku tandane guru karo murid. Dadi sakniki kula nyuwun izin kula wejangi sekaligus praktek. Ngoten niku. Tamaken nggih Kanjeng Raden. Awakmu tak wejang. Bismillahirrahmanirrahim. Merem. Jadi awakmu yang ngucapo merem. Bismillahirrahmanirrahim. Merem. Mripatmu meremong. Iki jenenge maca sak praktekke. Nggih, bismillahirrahmanirrahim merem. Bismillahirrahmanirrahim melek. Bismillahirrahmanirrahim melek. Iki ndi? Maca semerem, ngampel. Jadi ku sirine patekan iku. Bisiril Fatihah ngene iku. Bareng nduk ngampel, ayo maca maneh. Bismillahirrahmanirrahim merem. Bismillahirrahmanirrahim merem. Bismillahirrahmanirrahim melek. Iki ndi? Mboten semerem, maca kerto. Paling-paling kanggo ngoro kene. Dan tadi Mojokerto cek katut sejarah kesnya. Bareng pun teko Mojokerto lah niki jange ana kebingungan niku. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim merem. Durung maca bismillahirrahmanirrahim melek. Tiba. Nabrak lawang daleme ten kajen mriku. Barak banyai maos inna lillahi wa inna ilaihi opo dipersani kita embah mutamakin awak mulai mungkin kesandung boten tapi kok tiba polahani kula melek. Jadi bismillahirrahmanirrahim merem mari ngono gak katik bismillahirrahmanirrahim melek. Jadi tiba olahane melek. Ya wis nek ngono jenengmu mutamakin alias boleh. Ya. Wong-wong kadang saya salah tafsir. Wong e cebel rupane elek ngawur lha ngene. Wong mbah mutamakin rupane kuwan ben. Cuma boleh niku maknane tiba olahane melek. Mulane kula kali jenengan nek kepengin gati bayu meremai. Ya Allah. Anu Bu. Kula teng mriku kepanggih guru sing kula barengi. Tapi kula niku salah dalan. Tapi guru dawuh awakmu nang nggonku. Engko nggonku iku kapan awakmu wis teko latar ombo omah gedhe yaiku panggonanku. Yenang sawan lene ngono nggih kula nyuwun pangestu. Ngene ku bismillahirrahmanirrahim merem bismillahirrahmanirrahim melek.
tibae kraton Jogja. Ya iki le omahku. Kraton Jogja iki omahku, omah gedhe latar ombo alun-alun ngarepe masjid iki. Nah, awakmu tak ceritane. Aku iku ditugasno karo raja Mekah. Wis pokoke imame kono. Ditugasno nek kanthi maghrib nyumet lampu. Nggo nggone Masjidil Haram. Yang gunggu ni Masjid Nabawi. Nabi tak urup no, bukan jadi nyumat. Banten kaya saniki, ya mungkin ni kaya ublik banten di sumat. Nabi mari nyumat lampu, aku boleh. Saat durungnya subuh, aku teko kono. Engko nabi bar subuh, aku mateni lampu. Yang gunggu Masjidil Haram. Yang buat Masjid Nabawi, ya Allah, rojo, Ratu Tanah Jawa oleh Kamuryanan dibagi nyumet lampu, mateni lampu. Dan mulanya kalau kali panjenengan kayak menobono sebagai nyumet lampu, mateni lampu, sokoruh. Nek diparingi ilmu kaya ngoten ngoten niku. Wong lakon ngoten niku macem-macem. Kediri niku mawon enten. Yai terkenal tapi mboten kula sebutaken asmane. Salawase ngene pondok. Tengriku niku namung dikengken ngarit. Angon jaran ngedusi jaran. Terus didawuhi kalih Mbah Yai, "Le, Le Yai, nang Gusmu. Nggowo jaran." Dawuhe nggowo jaran. Nggo Blitar. Tibake Kediri nang Blitar. Dituntun jarane wong nggowo jaran. Barang pulang pergi ni ku sampai telung dino didugani wong dikongkon nggawa jaran lho cekne gelis sampai telung dino lambet to lagi dituntun ya ku iya salah aku ya aku le sing salah le ya le ya bener-bener awakmu wis ning ngono surat iki gawon merono numpak jaran nggih. Ono santri penggaweane angon jaran, ngeramut jaran, ngeretno jaran, tumpai jaran. Bareng teko Blitar ditingali kali Gus Unine arek iki PN mantu. Oh tibae mondo niku gampang-gampang lho ngaten lho. Wong lakoni dewi-dewi kok ngoten. Bareng didhawuhi kali Gus, wis awakmu gak usah mulih le nang kene. Kowe tak pek mantu. Nggih, nggih saged matur. Saniki anak putune dadi ulama terkenal ten Kediri iki. Subhanallah, sumbre kabeh niku lho saking Bangkalan Gus ngoten lho. Lah kula kali panjenengan iki lak kebuku tegak turune Rembesing Madu. Mulane ana Suramadu lan ngene. Kemuka anak putu kula kali panjenengan iki dadi wong sing diopeni karo Gusti Allah. Allahumma amin.